penyakit iku asale saka pangeran. Dadi lara lan warase ya pangeran sing gawe. Nanging aja salah tampa. Yen penyakit bisa tukul saka menungsane lan saka barang gaib. Dadi ora kabeh penyakit iku murni saka kuasane Gusti. Yen penyakit saka pangeran iku contone karma sing ditibakno marang manungsa sing nyalai aturan lan tumindake ora bener. Penyakit karma merga larane pas mari nglakoni kedadean sing salah lan tumindak angkara murka. Yen kena penyakit karma, tombone ya tobat. Ya iku sadar yen dheweke salah lan nebus kesalahane. Ditebus bisa karo sedekah lan bancaan weton. Yen penyakit saka gaib iku istilahe penyakit sing digawe manungsa. Ya iku penyakit kiriman utawa guna-guna. Penyakit sing dikirim iki arupa zat sing dilebokno nang jero badane manungsa. Ana sing dilebokno lewat weteng lan ana sing dilebokno lewat pikiran. Lah parah orane penyakit guna-guna iki tergantung pola uripe manungsane. Yen digawe beban pikirane bisa ndadekke linglung utawa stres. Akhire bisa dadi penyakit sing matekno nyawa. Kayata yen diserang pikiran bisa dadi kanker utek. Yen diserang weteng bisa ndadekke penyakit lambung lan jantung. Lah iki sumber kawitane saka guna-guna. Nanging akeh para manungsa sing ora percaya yen iki penyakit gawenan. Akhire padha njaluk marang sing gawe urip supaya diparingi kawarasan. Iki tandha yen manungsa isih pasrah, ora gelem usaha ndandani kudune piye. Merga sejatine penyakit iku ana sebab lan akibate.
mesti ana penyebabe kenapa diguna-guna. Bisa dadi iri lan bisa dadi mangkel. Lah iri lan mangkel iku ya mesti ana penyebabe. Diiri mergo sombonge, sugih ora tau sedekah. Yen mangkel mergo diloro atine. Menungso pancen ora ana sing apik. Pancen sak apik-apike menungso mesti ana sing iri. Nanging sak bejo-bejone wong lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Dadi sak slamet-slamete wong ora nduweni tata krama, isih slamet wong sing gelem ngati-ati. Lan sak penak-penake wong sing pasrah, isih penak wong sing gelem ikhtiar lan usaha. Mulane yen wong Jawa mesti nduweni pageran awak gawe magri tumindake wong sing ora bener lan iri. Bukane pangeran iku ora bisa ngangkat penyakite menungso. Nanging pangeran ora peduli marang menungso sing tumindake salah. Lara apa wae saka perbuatane menungso. Nanging menungso sak penake dhewe. Yen waras ora gelem tumindak sing bener, ora eling karo kuasane Gusti. Nanging yen wis diparingi lara, tambah pasrah karo pangerane. Dadi menungso aja gampang pasrah. Dadi menungso sing ati-ati yen tumindak lan ngucap. Gawean akalmu lan nalurimu supaya bisa ngerti lan bisa memahami padang petenge jagat iki.